Yuk. Yuk.
cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut. Andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut. Yuk, goyang. Jarum wong manis udute jarum. Jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis tandanya sayang. Yang baju putih, siapa namanya? Yang belum konde, saya kira belum punya rumah. Ya, hu, ya. Lo, ha, oh. Baju putih, siapa namanya? Yang belum konde, saya kira belum punya rumah. Yo, pintu kayu, jendela kaca. Ya baju hitam, siapa yang punya? Yang belum konde, saya kira belum punya pacar. Karlan semi puspito ing taman sari, manggung sewengi kalawan bulan Lendang-ari.
ya oh ah.
dadya prataruna kusumaning bangsa hey yo Slow. Minggu ring akara akarana kerenan arti siwi sinawang resmine
Oh. Oh. Yo ya, yuk. Selendang, oh selendang maya, yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung rambutnya, diikat sayang. Kerja Pak Dokter kerja. Sor. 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 Nyoh. Nyoh. Kerja, yuk.
Sugeng sonten Mbak Rizka. Mau lah aman saiki sore. Saiki sore ya. Iki nek aku do diboboki ngene Piye ra apa-apa, ndak nek aku nek kono meri engko. Aku nek roh hantu ngene iki sok wedi, Cek. Pak dokter iki lho ora kerja. Pak dokter. Pak dokter Doni. Mau kok ya ora ngajak kanca lho, Don. Wah, jan nek pemborong ki merantasi ngono kuwi ta ya. Merantasi jenengan. Bos borong. Gak tau Mas Doni. Nggih. Iki ngano, sapa? Ora aku kok kaya tau Mas sik mawang kuwi kaya tau weruh demung to. Kaya sapa ngono lho, Pak? Kaya tau weruh bonang barang. Lagi iki tukang demung nyambi dukun. Dukun hantu. Ra apa-apa njajal ilmu to kowe. Heeh. diparing. Mau takon ngancani Imam ra gelem. Kayak wis gawa suwal lho kae. Lah kae ngono lho, akike gedhi lho padha nggonmu. Kayak wis gawa suwal kae. Mas, lagune Kesandung Asmara ini tadi permintaan langsung dari mbak-mbak penari. Kesandung Asmara. Asmara to. Lagi bener iki. Nek kleru Nek kleru Asrodo. Kesandung Asrondo yo. Rodo. Oh, lah rano ene iku mau. Ronda. Sepunten nggih, Mbak nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dumeh jejer rondo kaya ngono lho maksudnya. Untung aku ora nganggo klambi ungu. 2026 janda semakin di depan. Wis ora apa-apa ngono iki. Kesandung, Mas. Audio sound system. Ses banget iki lho. Ada Rizka Nalurisa. Ada Nurul Huda. Asoy. Doni. Ayo Hud. Uwe mandang
sayang kok koyo ngene rasane lagi kesandung asmara jejer sliramu Kesandung asmarane sampun Mbak. Menawa Bapak Ibu wonten ingkang ngersakaken lelakon monggo saged nyawiji kalian kanca-kanca budak turangga muda. Yang menyawer-nyawer juga boleh ya Mas Hidayat. Nyawer. Usake ngolehe. Mergane nyawer kuwi padha karo ibadah. sedekah. Sedekah. Wong sedekah kuwi pahalane akeh. Terus rezekine lancar. Mula nek pengen rezekine lancar. Nyawero. Nek ora apa-apa. Ora ki ya ora apa-apa. Ning diarep-arep. Mau request lagu sambil nyawer napa mau nyanyi sendiri juga boleh. Boleh toh? boleh. Aku kelingan sok iki kae soalnya. Sepenting ra ngene-ngene ya Mas ya. Nyanyi dhewe oleh nyanyi dhewe. Selamat datang Mas Bilal. Artis Kulon Progo jan. Ya. Di Mas Bilal. Kae kalau. Aduh jan ya wis mundak bagus wingi sing kena Doni saiki Bilal. Monggo kanca-kanca manut nderek mingkir mawon. Ruwet tau ngasihan lek ngomong. Manut buri. Manut buri. Kesayangan ya. Kesayangannya siapa ya Pak? Kesayangannya Doni. Tekmu? Tekmu tekku. Orang aku ki gumun to. Piye? Irunge Doni ki kok meling-meling. Dok nae. Mundak bagus nek ngono. Mundak bagus nek ngono iki. Iya. Bensin siji semakin cinta lho. Naik level. Mau kok yo ora ngomong nek mau ki kok yo ora ngomong nek mawang dhewe iki. Lah iya. Nek Bawa ngomong kanca kok. Nek ngomong lak ya tak gawake. Pano, Salin kae men iso ngancani kowe. Oh piye, Pak? Hah? Heeh, sing kono kae lho ben saya sengsem nek iki wis bagus ngene iki. Sing endi sik? Sing Jeng, orang kok nganggo saya mic. kanca-kanca kita kene omong terus kita tabrak wae ngono lho. Nek ra mbok tabrak tekan sesuk-isuk. Nek dinteni wong kene iki mengadol abab e. Bareng budak terangga muda asal. Rosita Audio Sound System. Kowe enak kok. Dimas Huda. Malam
blokir. Apa sliramu wis lali janji suci ngendikkanmu wingi. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang. Jaganan tresnoku koyo kene aku gak jaga tresnamu tak pasrahke pring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Asai Ada Dimas Huda, ada Rizka Nalurisa ada Doni, bareng pundak turangga muda Rosita Audio Sound System kowe nak mas, Ses nopa nopa. Dimas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu. Iya. Wes diblokir. Yuk yuk yuk. Apa sliramu wis lali Urung. janji suci ngendikkanmu wingi. Ayo Hud, ayo. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang. Ramasuk. Jaganan tresnaku koyo kene aku gak jaga tresnamu Yuk yuk. Yuk. tak pasrahke pring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan.
Aja gulung-gulungan ya, Din. Wedi Romano Edoni. Yo, say. Yo. Yuk. Yuk. Lilo. Aku rung lilo nih kok. Wis ora kelingan sumpah janjimu dot mung marang aku. Sinten sen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis ngerti long kadiko nanging sliramu ora kirim bareto bareng saiki wis teko kowe malah nyanding wanita Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rabok joko malah mbok klenjani. Gender yuk. Tata
Doni menghela nafas. Ayo, ayo, ayo. Pelan-pelan Pak Sopir. Pelan-pelan Pak Sopir. Ayo yo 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 yo. Goyang. Yuk, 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 yuk. Tutur manis sing gawe sliramu maremake Rino wengi tansah godho ati sumpah janji sehidup semati ora liya amung sliramu sing dadi kembange atiku. Mas Doni, senyumnya mana? Oke. Garape anyar, garape anyar. Yuk, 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 yuk.
kondur yuk. Ayo rek. Kondur. Ayo pulang. Yo! Yeay! Yuk. Let's. Oh ya. Tarik yuk. Kukuh bako. Ya, sembuh. Cepuh. Awas wedi yuk. Sayang
tansah eling kowe. Gontor yuk.
yuk. Ayo.
Sakulit kanggo tondo kangen iki Kasasat mimpi turut butuh tangi Kali eling kok turut butuh tangi Rasa kangen wis bisa mari Ayo. Yes, ya. Inggih saking pamirsa mekaten menika babak kaping kalih saking Jatilan Pudak Turangga Muda. Bilih Jatilan samangke tasih setunggal babak malih nggih kagem ngrantos babak ingkang salajengipun nyuwun wekdalipun sawetawis kagem persiapan.